Inilah Pers Indonesia, dimanapun Anda berada, semuanya tanpa terkecuali, matur sembah nuwun sehat selalu. Yuk, teater ke Lilo Suko Laras, live streaming Anugrah Mandiri Jakarta Neo. Pak Yudi bangun, Pak Sote. Sinek sen lintang rembulan jarene tresno kumong kanggo aku wes nganti telung ketiga nanging siramu rakirem warto kebareng saiki kowe malah monggo semuanya ya dapat terkecuali priol liyo mati monggo lho orang nyono orang ira kowe becot daline asmara tresno ku tulus lan suci Joko malah kok plenjani apa pancen wis nasibku aku tuh bisa karo siramu najan bojro siap-siap nanging aku bisa ngocati lilo atiku wis lilo najan batin leloro-loro asale nanging aku ra kuwowo mergo atiku wis kebacut tresno Anugrah Mandiri Jakarta Neo apa wis ora kelingan sumpah janjimu mung parang aku sinek sen lintang rembulan jarene tresno ku mung kanggo aku wis nganti telung ketiga nanging siramu kirim warto kabar saiki wis teko kowe malah gandeng priyo liyo tulus lan suci rambo joko malah kok plenjani apa pancen wis nasibku kudu pisahan karo
bisa ngonjati lilo ati kuwes lilo najan batinku loro-loro angin ngadur ragu wowo Lampung Ayodya.